Iya. Oleh kayak botak kolokoa. Lah dalah. Widak. Ayo pada ngopeng ayo.
lah lah. Oh iya, oh iya. Celeng mongkok nggih laras pelong mugi-mugi wonten ing siang menika saged kangge pangripun capi saya dan saged syukur nong penggali manto marekaning man sugeng siang sugeng amirsani ngantos titi purnaning pagelaran wonten ing siang samenika Pamriso budaya sumawana para pandemen seniman seniwati tari kutang kepang
aturaken